lek wong wedok ije ije iso di silikon, lek wong lanang gunamu cilik mengkeret apa iso di silikon tak tekok. Ini di silikon. Ambil gadis pula di silikon wis langsung balik. Oke, Bang. Bukan nampak. Mas ngombe obat itu enak efek sampingnya tak tutul. Enak efek sampingnya dalam apalagi dalam jangka panjang. Ih, jenggot tenang gini. Ini mau banget. Wah, malah 800 jancuk. Enak sing asli Mas yo cilik, bangane gedhi iku palsu. Aku seperti ganggu baik tembus sak mati aku. Ojo tembus sak mati aku. Gede keselak nyedot jangka pen. Pokoknya aku teko terus ramen lah gatel. Di komben bedodok. Ndak yo sampean niku lho. Aduh, mati. Oh, ojo sampai sakai mati aku. Sepenting iso bergetar, Mas. Aduh matan. Ojo sampai sakai iki gugur iki. Enak sing gede dawa tombak mindul. Tumbas sih. Tumbas apa iki? Ngomong apa aku ya lali. Pokoknya aja tembus saka. Tak. Sing ayo sing penting bergetar. Pokoknya canduk. Itu lagi wis tenang ae. Wis mudun aman. Kalian itu kalah dari kemarin 2 ronde wis kalah. Saiki mau karo iki wis 2 ronde iki kalah neh. Mampu kalian ini. Ya apalane seneng kok gur susu ora gawe cawet aku. Sumuk aku lek gawe cawet pemene panas ngene iki jancuk. Wong lek ora ditapuk harus susu. Iki DM sapa kuwi sing ngarepe DM kuwi. Melayang-layang. Wis aman sentosa. Rasa cawetan kari ngokop. Sik ya ora apa-apa ora cawetan, penting ora jembrumbut ngono kae lho. Engko ora nggo cawet kongkon nyempil cawet. Susune cilik gak apa-apa Mas, krungu susu terus mlebu aku mati. Ora di susu Mas, aja disawang aku ora. Nek golek susu sing gedhe sing kimplah-kimplah ngono lho. Aku ora di susu tenan. Susu ra ndek pentil ra duwe wis. Iya. Nek sing seneng model-model susu kaya ngolong weweng. Sih. Nah, aku ora ndek susu, bingung susu tul ora ndek susu. Ora wetek kira yen arep nyepil yo ora. Wong aku ora duwe susu. Masih ora aku ora ndek susu ngene iku tuyul ku lek nyusu ngono kuwi ngiwon nengen iki karo nggo dolanan koyo bocah bayi. Susu gendera. Kurang gede sih tak kei susu beruang. Nah, iya.
Aku lek nyusoni tuyulku ngono kae ya ngiwon nengen ngono. Masih ya cilik ngono ki ya dinikmati. Aku ya kadang ya guyu. Yo apane susu kadaluarsa panggah dimuti ae. Ngono kuwi. Ngono kuwi senengane wong lanang mentil. Kayak ribut. Cucu cempli. Jancuk, mana jancuk? Kok bengi aku arep nge-live nyanyi, Cah. Oh. Waalaikumsalam mantan. Kapan aku mantan? Yang bilang mantan urung pernah tak susoni, oke? Sudah tak susoni ngomong mantan gak apa-apa. Urung tak susoni aja ngomong mantan. Tidak berbekas soalnya. Kono jancuk. Aduh, aku ngebengi nge-lab, guys. Wis tak omongi kandhani. Pokoke lek urung pernah nyusu karo aku, aja ngomong mantan. Karena tidak membekas sama sekali. Iya, lambe matane kena pelanggaran, Cuk. Lek pokoknya lek wis tau tak susoni berarti ngomong mantan gak apa-apa. Urung tau disusoni iki aja ngomong mantan, gak enak ngene iki. Wong aku tidak memberikan keindahan padamu negeri yo. Aduh. Jembut tani iki. Guys, sing mlebu kene aja kaget yo. Ancen hose gendeng iki. Jane sing dibahas apa to? Embu iki. Wis nopo kapan? Iki lek ngemiki wong nang TikTok ngene iki ya ledes pentile. Ka aku ngemiki anu. Ngomong ndek TikTok ngene iki. Cucukmu dek mintul iya. Wis pernah mbiyen kae kapan? Urung tahu dikokop urung tahu mentil sampean ki sapa? Aku karo mantanku ngono ki aku wis lali jenenge sapa. Pokoke lek urung tahu mentil ngene wis ora tak anggap mantan iku. Waalaikumsalam. Tapi lek wis tahu ngemut susu baru tak omong mantan. Ngono dong yo kadang tak lalekno kok. Hanya danduk. Tiba tinggal. Wangi. Ngelek tiba. Waalaikumsalam. Sekali apa?